Az-Zarnuji rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalan iku kaya iki mengkono-mengkono marisaken fakir. Wa kadzalan iku kaya iki mengkono-mengkono marisaken fakir. Alkitabatu utawi nulis. Alkitabatu utawi nulis bikolamin kalawan pulpen. Bikolamin kalawan pulpen ma'kudin. Ma'kudin kang dentalini. Ma'kudin kang dentalini. Ma'kudin kang dentalini. Wal imtisyaltu lan nyisiran. Wal imtisyaltu lan sisiran. Nyisir. Wal imtisyaltu lan nyisir rambut gitu. Bimushtin kalawan sisir. Bimushtin kalawan sisir munkasirin kang pecah. Munkasirin kang pecah. Watarkud du'ai lan ninggalaken doa. Watarkud du'ai lan ninggalaken doa bil khairi kalawan kebagusan lil walidaini maring wong tua loro. Lil walidaini maring wong tua loro. Wa ta'ammumu. Wa ta'ammumu lan sorbanan. Wa ta'ammumu lan sorbanan qa'idan hale lungguh. Wa tasarwulu lan serwalan. Sorwal. Sorwal. Lenggang. Sawal. Sal. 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 Wa tasarwulu lan sorwalan qaiman hale ngadeg. Wal buhlulan medit. Wal buhlulan medit wa taktirulan ngirit. Wa taktirulan ngirit. Wal israfulan boros. Wal israfulan boros. Wal kasalulan malas. Wat tawanilan ngende-ngende. Wat tawanilan ngende-ngende. Wa tahawunulan gampangaken. Wa tahawunulan gampangaken fil umuri ing dalam piro-piro perkara. Fil umuri ing dalam piro-piro perkara. Kullu zalika utawi mengkono-mengkono kabeh. Kullu zalika utawi mengkono-mengkono kabeh kang den sebut iku yurithu marisaken. Iku yurithu marisaken apa kullu zalik. Iku yurithu marisaken apa kullu zalik al faqra ing fakir. Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istanzilu. Istanzilu nyuwuna temurun sira kabeh. Istanzilu nyuwuna temurun sira kabeh arrizqo ing rizki bisadaqati kalawan sedekah wal bukuru. Wal bukuru lan tangi isuk. Wal bukuru lan utawi tangi isuknya. Wal bukuru lan utawi tangi isuk iku mubarakun den berkahi. Iku mubarakun den berkahi. Yazidu tambah opo bukur. Yazidu tambah opo bangun pagi. Yazidu tambah opo bangun pagi fi jami'in ni'ami. Fi jami'in ni'ami ing dalam sekabehane piro-piro nikmat. Khususon kalawan tertentu. Khususon kalawan tertentu fi rizqi ing dalam rizki. Wa husnul khawti lan baguse nulis. Wa husnul khawti lan utawi baguse nulis. Wa husnul khawti lan utawi baguse nulis iku min mafatihir rizki saking sebagiane piro-piro kuncine rizki. Wa husnul khawti lan utawi baguse nulis iku min mafatihir rizki setengah saking piro-piro kuncine rizki. Nuju ngaos gitu, Pak Ustadz. Ka bumi wae. Nuju ngaos, Pak Ustadz, ka bumi wae. Muhun. Ka bumi wae. Ya, murid anyar. Iku min mafatihi rizki, setengah saking piro-piro kuncine rizki, wa basthul wajhi lan utawi ajere rai, wa basthul wajhi lan utawi ajere rai, wa tibul kalami lan baguse omongan, wa tibul kalami lan baguse omongan, wa tibul kalami lan baguse omongan iku yazidu tambah opo basthul wajhi wa tibul kalami fi rizki ing dalem rizki. Wa anil Hasani bin Ali radhiyallahu anhuma lan saking Syekh Hasan bin Ali radhiyallahu anhuma, kansul finai utawi nyapu latar halaman, kansul finai utawi nyapu halaman latar, wa ghuslul inai lan masu wadah, wa ghuslul inai lan masu wadah. Diulang, kansul finai utawi nyapu latar halaman, wa ghuslul inai lan masu wadah iku mujlibatun narik, iku mujlibatun narik lil ghina maring sugih, lil ghina maring sugih, wa aqwal asbabi lan utawi leuwih kuat-kuate piro-piro sebab, wa aqwal asbabi lan utawi leuwih kuat-kuate piro-piro sebab, al jalibati kang narik, al jalibati kang narik, al muhassilati kang ngasilaken, al muhassilati tur kang ngasilaken, al muhassilati tur kang ngasilaken lir rizki, lir rizki maring rizki, lir rizki maring rizki, iku iqamatus sholati ngadegaken salat, iku iqamatus sholati ngadegaken salat, bita'zimi, bita'zimi kalawan ngagungaken, bita'zimi kalawan ngagungaken, wal khusyu'i lan khusyu', wal khusyu'i lan khusyu', wa ta'dilil arkani lan jejegaken piro-piro rukun, wa ta'dilil arkani lan jejegaken piro-piro rukun, wasairi wajibatiha lan sekarine piro-piro wajibe salat, wasairi wajibatiha lan sekarine piro-piro wajibe salat, wasunaniha lan piro-piro sunahe salat, wa adabiha lan piro-piro adabe salat, wa adabiha lan piro-piro adabe salat, wa sholatu duha lan utawi salat duha, wa sholatu duha lan utawi salat duha, fi dzalika ing dalem mengkono narik rizki, fi dzalika ing dalem mengkono narik rizki iku ma'rufatun den kenal den weruhaken, iku ma'rufatun den weruhaken, masyhuratun kang masyhur, masyhuratun kang terkenal, wa qira'atu suratil waqi'ati lan utawi maca surat waqi'ah, wa qira'atu suratil waqi'ati lan utawi maca surat waqi'ah, khususon kalawan khusus, khususon kalawan khusus, bilaili ing dalem bengi, waktan naumi ing dalem waktune turu, waktan naumi ing dalem waktune turu, wa qira'atu suratil mulki lan utawi maca surat al-mulk, wa qira'atu suratil mulki lan utawi maca surat al-mulk, wal muzammili lan surat al-muzammil, wal laili idza yaghsha. Lan surat wal laili idza yaghsha. Wa alam nashrah lan alam nashrah, wa alam nashrah laka lan surat alam nashrah laka, wa alam nashrah laka lan surat alam nashrah laka. Wa hudurul masjidi lan hadir maring masjid, wa hudurul masjidi lan hadir maring masjid, qoblal adzani ing dalam sadurunge adzan, qoblal adzani ing dalam sadurunge adzan, qoblal adzani ing dalam sadurunge adzan. Wal mudawamatu lan ngelanggengaken, wal mudawamatu lan ngelanggengaken ala taharati ing atase suci, ala taharati ing atase suci. Wa ada sunnatil fajri lan nekani sunahe salat fajar, wa ada sunnatil fajri lan nekani salat sunah fajar. Wal witri lan salat witir, wal witri atau wal watri lan salat witir, fil baiti ing dalem umah. Wa an la yatakallama lan nyenta ora ngomong sapa wong, wa an la yatakallama lan nyenta ora ngomong sapa wong, bi kalamid dunya kalawan omongan dunia, ba'dal watri ing dalam sawise salat witir. Wala yuktsiro lan ora ngakehaken, wala yuktsiro lan ora ngakehaken sapa wong, mujalasatan nisa'i ing lelungguhan maring wadon, mujalasatan nisa'i ing lelungguhan karo wong wadon, mujalasatan nisa'i ing lelungguhan karo wong wadon, illa indal hajati angin ing dalem nalikane hajat, illa indal hajati angin ing dalem nalikane hajat. Wa an la yatakallama lan nyenta ora ngomong sapa wong, wa an la yatakallama lan nyenta ora ngomong sapa wong, bikalami laghwin kalawan omongan kang guyonan, bikalami laghwin kalawan omongan guyonan, ghairi mufidin kang ora ana faidahe, ghairi mufidin kang ora ana faidahe, lidinihi maring agamae wong, lidinihi maring agamae wong, wa dunyahu lan dunyae wong. Wakila lan den ucapaken, wakila lan den ucapaken, man utawi sapane wong, man utawi sapane wong iku ishtaghala ketungkul sapa wong, iku ishtaghala ketungkul sapa wong, bima kalawan perkara la ya'ni kang ora ana faidah, la ya'nihi la ya'ni kang ora maidahi opo mak, diulang, la ya'ni kang ora maidahi opo ma hi ing wong, hi ing wong, ya putu makapot, ya putu makapot hu ing wong, ya putu makapot hu ing wong opo ma perkara, opo ma perkara yakni kang maidahi opo ma hi ing wong, yakni kang maidahi opo ma hi ing wong. Qala dawuh sapa Bazar Jamhar, se Bazar Jamhar, idza ra'aita nalikane ningali sira, idza ra'aita nalikane ningali sira, ar-rajula ing wong lanang, yuksiru kang ngakehaken sapa wong, yuksiru kang ngakehaken sapa rajul, al-kalama ing ngomong, fastaikin maka ngeyakinaken sira temenan, fastaikin maka ngeyakinaken sira temenan, bijununihi kalawan edane rojul, Bijununihi kalawan edane rojul. Qala dawuh sapa Aliun, sahabat Ali karamallahu wajhahu, idza tamma nalikane sempurna, idza tamma nalikane sempurna opo al aqlu akal, naqoso maka kurang, naqoso maka ngurang kurang opo al kalamu omongan. Qala dawuh sapa al musonnifu, kiai musonnif rahimahullahu taala, ittafaqa sepakat, ittafaqa sepakat li maring isun fi hadzal makna atau metuki ya, ittafaqa metuki li maring isun fi hadzal makna ing dalam ikilah makna apa syi'run syair. Idza tamma nalikane sempurna, idza tamma nalikane sempurna opo aqlul mar'i akale wong, opo aqlul mar'i akale wong, qalla maka setitik opo kalamuhu omongane wong, qalla maka setitik opo kalamuhu omongane wong. Wa aikin lan meyakinaken sira temenan, wa aikin lan meyakinaken sira, wa aikin lan meyakinaken sira bi humkil mar'i kalawan kumprunge wong, bi humkil mar'i kalawan kumprunge wong, in kana lamun ana sopo mar'i, in kana lamun ana sopo mar'i iku muksiron akeh omonge, iku muksiron wong kang akeh ngomonge, iku muksiron wong kang akeh ngomonge. Wa qala lan dawuh sapa akharu wong liyan, annutqu utawi ngucap, annutqu utawi ngucap iku zainun hiasan, iku zainun pepaes hiasan, wasukutu lan utawi meneng iku salamatun selamat, wasukutu lan utawi meneng iku salamatun selamat. Wa idza nataqta, wa idza nataqta itunya, wa fa idza nataqta maka nalikane ngucap sira, fa idza nataqta maka nalikane ngucap sira, fala takun maka ana maka ora ana sira, fala takun maka ora ana sira iku miksaron, iku miksaron wong kang akeh ngomonge, iku miksaron wong kang akeh ngomonge. Ma inna dimta, ma inna dimta ora getun sira, ma inna dimta ora getun sira ala sukutin ing atase meneng, ala sukutin ing atase meneng marotan ing dalam saambalan, marotan ing dalam saambalan dalam sekali. Walakon nadimta lan nyekti temen-temen getun sira, walakon nadimta lan nyekti temen-temen getun sira alal kalami ing atase ngomong iku apa ulang salah, miroron kalawan bolak balik, miroron kalawan bolak balik. Selanjutnya perkara-perkara yang akan menghambat rizki ya. Perkara-perkara yang akan menyebabkan kepada kefakiran. Perkara-perkara yang akan menyebabkan sulitnya datangnya rizki. Di samping yang kemarin itu kan banyak ya. Yang kemarin itu tidur dengan telanjang, kencing dengan telanjang, makan dalam keadaan punya hadas besar, makan dengan berdiri atau makan dengan meluruskan perut. Sebaiknya makan itu dengan satu pantat, terus kaki satunya diangkat supaya perutnya ketekan. Maksudnya perutnya ketekan itu maksudnya supaya tidak terlalu banyak Makan, karena akan cepat kenyang dengan menekan perut. Jadi kalau makan dengan perut yang lurus, maka akan banyak makan, maka akan lama kenyang karena perutnya dalam keadaan lurus, tidak ditekuk. Tapi kalau duduknya satu pantat, yang satu dengkul diangkat, itu perut akan ketekuk, akan ketekan, sehingga tidak akan terlalu banyak makan karena akan cepat kenyang karena perutnya, lambungnya ketekan. Jadi gampang kenyang tuh maksudnya gitunya. Kaki kanan. Ya, yang diangkat kaki kanan. Yang diangkat apa, paha dengkul kanan ya. Jadi duduknya pakai pantat sebelah kiri. Terus menggampangkan meremehkan makanan ya. Meremehkan makanan juga akan menghambat rizki. Terus membakar kulit bawang merah dan kulit bawang putih. Terus nyapu rumah dengan pakai kain ya, nyapu rumah pakai kain pel, apa menyapu rumah dengan sejadah atau pakai kain ya, menyapu rumah tidak pakai sapu. Terus menyapu rumah di waktu malam. Terus membiarkan rumah penuh dengan sampah. Maksudnya rumahnya banyak sampah, kotor, tapi tidak disapu. Terus berjalan di depan orang tua. Terus memanggil kedua orang tua dengan nama aslinya. Terus menyungkil gigi dengan sesuatu yang keras, dengan kayu keras. Terus melumuri tangan dengan tanah, ya, melumuri tangan dengan tanah atau dengan lumpur. Terus duduk di undagan pintu. Maksudnya kan ari pintu itu kan antara lantai teras dengan pintu kan ada selisih tingginya. Atau seperti kalau di Sumatera itu, kalau pintu itu kan ada tangga, seperti tangga kan. Nah, duduk di tangga pintu. Kalau di kita mah cuma paling satu undagannya. Jadi lantai teras dengan lantai ruang tamu agak sedikit tinggi. Nah, duduk di situ, duduk di undagannya, duduk di tangga pintu. Ya, duduk di tangga pintu dan duduk bersender kepada salah satu tiang pintu. Sambil kakina, jadi punggung di pintu sebelah kiri, kakinya ke tiang pintu sebelah kanannya. Jadi menghalangi jalan. Terus wudu di tempat istirahat. Terus menjahit pakaian tapi sambil dipakai. Terus menyeka muka dengan kain, dengan handuk. Sebaiknya untuk bagian muka disekanya dengan tangan. Terutama kalau ini, kalau habis wudu ya, habis wudu atau habis mandi wajib, alangkah baiknya air basahan bekas wudunya tidak usah diseka. Ya, rambut yang ada Air yang ada di rambut karena habis wudhu dan air yang ada di muka setelah wudhu itu sebaiknya jangan diseka, sunnahnya begitu. Terus tidak membersihkan rumah dari sarang laba-laba, sawangan. Terus mengentengkan sholat. Mengentengkan sholat itu maksudnya sholatnya tidak apa, sholatnya terburu-buru, sunah-sunahna tidak dilaksanakan. Terus tidak dengan dilakukan dengan khusyuk. Terus cepat-cepat keluar dari masjid setelah sholat subuh. Terus pergi ke pasar ya, pagi-pagi sebelum matahari terbit. Selanjutnya wal ibta'u fir ruju'i minhu, teledor ketika keluar dari pasar, maksudnya ke pasar itu berlama-lama di pasar ya, terutama perempuan ya. Hayu Pak, segala ditanyakan harganya, segala dipegang, padahal yang dibeli dua ya, segala dipegang, ayo ditanyakan dia harganya sabaraha dan lain sebagainya. Terus membeli makanan sisaan, maksudnya pecahan. Misalkan beli makanan tapi yang tidak utuhna, pecahan-pecahan, pecahan roti kering kan ari bagian atas mah masih utuh, tah bubukna dibeli. Atau beli sayuran anu agak rusak anu dibeli na. Beli naon we nya? Ceker mah nya henteu lah. Pokokna maksudna kieu lah, beli barang sesuatu yang sifatnya sudah tidak utuh, tapi memang masih bisa dipakai. Masih bisa dipakai. Yaitu makanan yang potel-potel, bubukan ya, bubukan. Terus tidak menutup wadah. Maksudnya sesuatu yang harus ditutup di dalam rumah itu sehendaknya harus ditutup. Terus mematikan api dengan ditiup. Ya, mematikan api dengan ditiup. Matikan itu cempor, lilin, lampu minyak lah. Lampu minyak atau lilin dengan ditiup itu juga sama mewariskan pakir. Dan selanjutnya menulis dengan tinta yang diikat. Bukan, balpen yang diikat kan pecah balpenna, pecah supaya ulah pecah terpisah ditali pakai karet. Ya, jadi menulis dengan pulpen yang diikat karet gitulah. Terus menyisir dengan sisir yang tidak utuh, dengan sisir ompong. Ya, menyisir rambut dengan sisir ompong itu juga menyebabkan kefakiran. Terus meninggalkan berdoa untuk kebaikan kepada orang tua. Tidak mendoakan orang tua untuk kebaikan. Ya, sebaiknya membaca doa Rabbighfirli Wali walidaya warhamhuma kama robbayani shogiro, itu selalu dibaca tiap sholat. Jangan sampai setiap sholat tidak pernah mendoakan orang tua. Jadi tidak pernah mendoakan orang tua atau meninggalkan mendoakan orang tua setelah sholat itu akan menyebabkan kefakiran. Nah, berarti sebaliknya, orang yang selalu mendoakan orang tua pasti akan mendatangkan rizki. Terus memakai sorban sambil duduk. Iya, diudeng, gulit-gulit sambil duduk. Terus memakai sal, memakai sorban di punggung atau memakai sal di leher. Tapi dalam keadaan berdiri. Jadi lamun pakai sorban bagusnya berdiri, kalau pakai sal bagusnya duduk. Pelit jelas ya. Pelit juga menyebabkan kefakiran. Ngirit, terlalu ngirit, ya, terlalu ngirit juga menyebabkan kefakiran. Berlebihan, boros, boros juga menyebabkan kefakiran. Yang paling bagus itu tengah-tengah antara boros dengan pelit. Tengah-tengah, ya, tengah-tengah antara pelit dan berlebihan yang paling bagus. Terus malasnya jelas, malas bekerja, malas segala-gala akan menyebabkan kefakiran. Terus wattawani, ngende-ngende, melambat-lambat pekerjaan, nunda-nunda, ya, nunda-nunda pekerjaan. Terus menggampangkan segala urusan, menggampangkan segala urusan juga akan menyebabkan kefakiran. Kata Nabi, ini ada hadis Nabi, istanzilur rizqa bis-shadaqati. Kata Nabi Muhammad, mintalah turun rizki dengan sodakoh. Nah, sodakoh juga itu mendatangkan rezeki. Sebab menggampangkan urusan orang pasti oleh Allah digampangkan. Ya. Menggampangkan urusan orang lain pasti urusannya dipermudah. Itu nak semboyan. Terus selanjutnya, wal bukuru mubarakun yazidu fi jami'in ni'ami khususon fi rizki. Bangun pagi, ya, bangun pagi itu diberkahi akan menambahkan berbagai macam rizki, akan menambahkan berbagai macam nikmat di dalam rizki. Jadi bangun pagi. Bangun pagi itu adalah keberkahan akan ditambahkan berbagai macam kenikmatan. Terus merapihkan tulisan. Tulisannya bagus, rapi, itu juga sebagai pintu rizki. Sebagian dari pintu rizki. Bagus nulisnya bagus, terus nulisnya rapi. Terus wajah yang sumringah, wajah yang apa? Yang bersahaja. Ya, murah senyum, wajah yang bersahaja, santunnya ucapan, ya, diulang, wajah yang berseri-seri, tidak merengut, tidak kecut, dan bagusnya ucapan itu juga akan menambahkan Rizki. Jadi itu serem. Nah, terkejut mukana. Ente judes. Jadi selalu sumringah, selalu mukanya bersahaja, ramah, ucapannya baik, itu juga menambahkan rizki. Terus ini dikatakan lagi oleh Syekh Hasan Ali radhiyallahu anhuma, menyapu halaman rumah, membasuh wadah, itu juga akan menarik rizki. Rajin kakumbah ya, rajin cuci piring, rajin cuci baju, atau perkakas rumah itu rajin dibersihkan. Apa saja, piring, lemari, dan lain sebagainya. Pokoknya semua peralatan yang ada di rumah rajin dibersihkan, itu juga termasuk perkara yang akan menarik rizki. Jadi ulah sampai naon, perkakasnya penuh dengan debu atau berantakan sehingga kapal Titanic. Dan di sini diterangkan wa aqwas sababi al jalibati al muhasilatir lirizki iqamatis sholati. Dan yang paling kuat dari sebagian sebab-sebab perkara yang mendatangkan rizki diantaranya adalah menjalankan sholat dengan cara mengagungkan sholat. Ya, diulang, perkara dari sekian banyak sebab yang paling kuat mendatangkan rizki adalah menjalankan sholat dengan mengagungkan sholat, dengan khusyuk, dengan disempurnakan semua rukun-rukunnya, semua wajib sholatnya disempurnakan, terus sunah-sunahnya juga disempurnakan, dan adab-adabnya sholat juga disempurnakan. Dan di sini sholat duha juga sangat terkenal. Sholat duha itu termasuk hikmahnya adalah supaya jembar rizkinya. Sholat duha, ya. Sholat duha berapa rakaat saja terserah, mau 2, mau 4, mau 8, atau paling banyak 12 rakaat, terserah. Ya, saya ijazahkan, saya pernah diijazahkan kalau sholat duha itu baca Ya Wahhab 300 kali. Setiap 100 kali baca doa duha. Ya, lamun sholat duha baca Ya Wahhab 300 kali, setiap 100 kali baca doa duha. Jadi 3 kali doa duhanya. Nah, orang yang rajin sholat duha itu salah satu hikmahnya adalah supaya rizkinya mudah. Dan membaca surat Waqiah di waktu malam. Ya, membaca surat Waqiah di waktu malam. Saya juga pernah dapat ijazah, silahkan baca, sekalian diijazahkan, dan termasuk yang ngaji online mangga apabila mau melaksanakan. Kalau malam itu baca surat Waqiah 7 kali minimal. Kalau kuat 14 kali. Kalau kuat 21 kali setiap malam baca surat Waqiah. Ya, dilaksanakan secara rutin terus-menerus, insya Allah rizkinya gampang. Saya terima. Terus selanjutnya membaca surat Al-Mulk, surat Tabarok, terus surat Al-Muzammil, surat Wal-Laili Idza Yaghsha, terus surat Alam Nashrah. Terus hadir ke masjid sebelum azan. Ya, hadir ke masjid sebelum azan juga memudahkan rizki. Terus melanggengkan dalam keadaan suci. Melanggengkan suci, jadi selalu dalam keadaan punya wudhu, itu juga akan memudahkan rezeki. Terus menjalankan sholat sunnah sebelum subuh. Sholat sunnah sebelum sholat subuh. Terus menjalankan sholat witir di rumah. Sholat witir itu bisa dilaksanakan di musola ketika berjamaah. Caranya kieu. Setelah sholat isya, sholat ba'diyah isya. Setelah sholat ba'diyah isya, kemudian sholat witir. Itu bisa gitu. Atau setelah sholat isya di masjid atau di musola, sholat ba'diyah isya saja, witirnya nanti malam dibarengkan dengan tahajud, hajat dan lain-lain. Terus jangan banyak ngomong urusan dunia setelah sholat witir. Ya, jangan banyak ngomong urusan dunia setelah sholat witir. Dan jangan memperbanyak duduk-duduk dengan perempuan. Ya, jangan memperbanyak duduk-duduk dengan perempuan, itu akan seret rezekinya. Mau dia tara boga duit mana dia? Yang sering duduk-duduk dengan perempuan itu menghalangi rizki. Kecuali ketika memang butuh jual beli dan lain sebagainya. Terus jangan berkata-kata yang bersifat nganggur, guyon, yang tidak berfaedah untuk agama dan dunia. Jadi banyak ngomong yang tidak ada gunanya. Jadi tidak ada kebaikan untuk urusan agama dan tidak ada faedahnya untuk urusan dunia. Ini diucapkan ada pepatah, wakila manishtaghala bima la ya'nihi yafutuhu ma ya'nihi. Barang siapa yang sibuk dengan perkara yang tidak berfaedah baginya, maka dia akan tertinggal perkara yang akan memberikan faedah kepadanya. Sekali lagi, barang siapa yang sibuk dengan perkara yang tidak berfaedah kepadanya, maka dia akan tertinggal perkara yang akan memberikan faedah kepadanya. Gitu. Jadi lamun barang siapa anu sibuk perkara yang tidak ada manfaatnya, maka dia tidak akan mendapatkan perkara yang bermanfaat. Contoh, banyak main, banyak nganggur, ente ngaji, ente naon, ente segala-gala, waktunya hanya dihabiskan dengan leha-leha, maka dia tidak akan mendapatkan sesuatu yang bermanfaat kepada dirinya. Kan misalkan hari ini, lamun diisi dengan yang bermanfaat, berarti dia tidak mendapatkan sesuatu yang tidak bermanfaat, kan gitu. Sedangkan waktu itu kan hanya satu kali. Hari ieu misalkan ayeuna ngaji mendapatkan faidah. Berarti tidak mendapatkan sesuatu yang tidak berfaedah. Lamun melakukan sesuatu yang tidak berfaedah, maka berarti tidak melakukan sesuatu yang berfaedah begitu. Sedangkan waktu itu hanya satu kali. Awas. Ya, waktu itu cuma satu kali lewat. Masa muda apa dua kali? Hari ini apa akan terulang besok? Moal. Masa kecil ya satu kali, masa remaja satu kali, masa muda satu kali, dan seterusnya. Jadi, lamun dalam satu tahun tidak melakukan sesuatu apapun yang bermanfaat, ya maka dalam satu tahun itu tidak melakukan sesuatu pun yang bermanfaat. Gitu nya. Nah, Bisi gegel. Bismillahirrahmanirrahim. Wa mimma lan iku setengah saking perkara yazidu kang tambah opo ma fi rizki ing dalam rizki, an yaqula utawi nyenta ngucap sapa wong, an yaqula utawi nyenta ngucap sapa wong kula yaumin ing dalam saban-saban dina ba'dan syiqaqil fajri. Ing dalam sawise mleteke fajar, ba'dan syiqaqil fajri ing dalam sawise mleteke fajar. Ila waktu sholati maring waktu sholat, ila waktu sholati maring waktune sholat. Subhanallahil azimi subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilaih. Ing ucapan subhanallahil azim subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilaih mi'ata marotin, mi'ata marotin kalawan 100 ambalan, mi'ata marotin kalawan 100 ambalan. Wa an yaqula lan nyenta ngucap sapa wong la ilaha illallah al malikul haqqul mubin, ucapan la ilaha illallah al malikul haqqul mubin kulla yaumin ing dalam saban-saban dina, sobahan ing dalam waktu isuk, wa masaan lan ing dalam waktu sore, mi'ata marrotin kalawan 100 ambalan. Wa an yaqula lan nyenta ngucap sapa wong ba'dal fajri ing dalam sawise salat subuh kula yaumin ing dalam saban-saban dina, alhamdulillahi wa subhanallahi wa la ilaha illallah salasan wa salasina kalawan 33, salasan wa salasina kalawan 33 apane marotan ambalane. Wa ba'da sholatil maghribi lan ing dalam sawise salat maghrib aidon halemaning, wa yastaghfirullah ta'ala wa yastaghfiru lan maca istighfar sapa wong, wa yastaghfiru lan maca istighfar sapa wong Allah ta'ala ing Allah ta'ala sab'ina marrotan, sab'ina kalawan 70 apane marotan ambalane, ba'da sholatil fajri ing dalam sawise salat fajar. Wa yuktsira lan ngakehaken sapa wong min qouli la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Wa sholatu lan maca solawat ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqula lan ngucap sapa wong yaumal jumu'ati ing dalem dina Jumat sab'ina kalawan 70 apane marotan ambalane Allahumma aghnini bihalalika an haramika waqfini bifadlika amman siwaka. Ing kalimat Allahumma aghnini bihalalika an haramika wa akfini bifadlika amman siwaka. Wa yaqula lan ngucap sapa wong hadza sanaa ing ikilah puji-pujian, hadza sanaa ing ikilah puji-pujian kula yaumin ing dalam saban-saban dina wa kula yaumin ing dalam saban-saban dina wa lailatin lan bengi. Antallahul azizul hakimu, antallahul malikul kudusu, antallahul halimul karim, antallahu khaliqul khairi wasyarri, antallahu khaliqul jannati wan nari, alimul ghaibi wasyahadati, alimus sirri wa akhfa, antallahul kabirul muta'al, antallahu khaliqu kulli syai'in wa ilaihi ya'udu kullu syai'in, antallahu dayyanu yaumiddin, lam yazal wa la yazalu, antallahu la ilaha illa anta, antallahul ahadul somadu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, antallahu la ilaha illa antar rahmanur rahim antallahu la ilaha illa antar rahmanur rahim, antallahu la ilaha illa antal malikul qudusus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir, la ilaha illa antallahul khaliqul bari'ul musawwiru, lahul asmaul husna, yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi wa huwal azizul hakim. Wa mimma yazidu fil umuri birru wa tarkul adza. Wa mimma lan iku setengah saking perkara, wa mimma lan iku setengah saking perkara yazidu kang tambah opo ma fil umuri ing dalam umur albiru utawi kebagusan, agawe bagus, albirru utawi agawe bagus, wa tarkul adza lan ninggalaken nglarani, wa tarkul adza lan ninggalaken nglarani, wa tauqirus syuyukhi lan ngagungaken wong tua, wa tauqirus syuyukhi lan ngagungaken wong tua, wa silaturahimi lan nyambung silaturahmi, wa an yaqula lan nyenta ngucap sira hina yusbihu ing dalem mangsane esuk, hina yusbihu ing dalem nalikane esuk, wa yumsi lan waktu sore, kula yaumin ing dalam saban-saban dina, salasa marrotin kalawan telu ambalan subhanallahi mil al mizani wa muntahal ilma wa mablaghar ridha wa zinatal arsy wala ilaha illallahul wala ilaha illallah mil al mizani wa muntahal ilmi wa mablaghar ridha wa zinatal arsy wallahu akbaru mil al mizani wa muntahal ilmi wa mablaghar ridha wa zinatal arsy. Kalimat tadinya terusnya tong diartiannya. Doa itu mah, Ustaz. Nya, maksudnya kalimatnya eta baca tiga kali kalimat nu tadi dibaca. Wa an yahtariza lan nyenta ngraksa sapa wong, wa an yahtariza lan nyenta ngraksa sapa wong an qat'il asjari saking megot wiwitan, an qat'il asjari saking ngetok nyabut, an qat'il asjari saking nyabut piro-piro wiwitan arrotobatin kang teles illa inda darurati angin ing dalem nalikane darurat. Illa inda darurati, angin ing dalam nalikane darurat. Wa isbaghul wudu'i, lan nyampuraken wudu. Wa isbaghul wudu'i, lan nyampuraken wudu. Wa sholatu, lan salat, bita'zimi, kalawan ngagungaken. Wal qiranu, lan barengaken. Wal qiranu, lan barengaken. Bainal haji, ing dalam antarane haji. Wal umrati, lan umrah. Wa hifdzus sihati, lan ngeraksa kesehatan. Wa hifdzus sihati, lan ngeraksa kesehatan. Wala budda, lan ora karena ora opo, ayyata'allama, nyenta belajar sopo wong, syai'an, ing siwiji-wiji, minat tibbi, saking pengobatan. Minat tibbi, saking pengobatan, atau minat tibbi, saking ilmu kedokteran. Wayatabarroka lan nyenta ngalap berkah sopo wong. Wayatabarroka lan nyenta ngalap berkah sopo wong. Bil asari, kalawan piro-piro asar. Bil asari, kalawan piro-piro asal. Alwaridati, kang tumeka. Alwaridati, kang tumeka. Fil tibbi, ing dalam ilmu kedokteran. Fil tibbi, ing dalam ilmu kedokteran. Alladzi jama'a, kang ngumpulaken, hu ing alladzi, sopo asyaikhul al imamul Abul Abbas al Mustaghfiri, Syekh Imam Abul Abbas al Mustaghfiri. Fi kitabihi, ing dalam kitabe Abul Abbas. Fi kitabihi, ing dalam kitabe Abul Abbas. Al Musamma, kang den arani. Bi tibbin Nabi alaihi salatu wassalam, kalawan aran tibbin Nabi alaihi salatu wassalam. Yajidu, nemu hu ing kitab. Yajidu, nemu hu ing kitab sapa man wong. Yatlubu, kang nyupri sapa man hu ing kitab. Walhamdulillahi, hatam. Entos besok deui, besok hatamana. Tinu bait deui. Jadi insya Allah besok hataman, alhamdulillahnya. Coba Ustaz langsung ngeluaran visual. Iya, mulai kan muter. Dan diterangkan itu sih itu. Masih muter tuh sih. Masih muter. Iya, live streaming. Masih itu, langsung aja. Masih. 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 Itu sok lah lanjut. Ini di tempat gua masih muter. Masih tinggal pilih. Masih tidak? Masih. Ini di sini selanjutnya salah satu dari perkara yang akan mendatangkan rizki itu adalah bacaan-bacaan yang diijazahkan oleh pengarang kitab ini. Banyak ya, banyak sekali. Nanti silakan tulis aja di kitab. Lan kecut. Masih. Nah, ini ajalah yang poin-poin yang penting aja. Wa mimma yazidu fil umuri. Sekarang perkara-perkara yang akan menambahkan panjang umur, ya. Perkara-perkara yang akan menambah panjang umur. Yang pertama, berbuat baik. Berbuat baik tapi yang sifatnya mengabdi, meladeni. Misalkan meladeni, berbuat baik kepada tetangga tapi yang sifatnya meladeni, membantu dengan fisik, dengan tenaga, dengan aktivitas, dengan kerja. Ya, berbuat baiknya yang bersifat meladeni. Terus dan meninggalkan menyakiti orang lain dan mengagungkan orang yang lebih tua. Mengagungkan orang yang lebih tua dan mengagungkan orang yang lebih warok. Lebih soleh ya, mengagungkan orang-orang soleh dan mengagungkan orang-orang yang berilmu. Awas nih, yang boleh diagungkan, yang boleh dihormati oleh kita itu yang pertama karena usianya lebih tua, karena soleh, karena kewaruannya, karena kesolehannya, dan yang ketiga karena keilmuannya. Di luar ini tidak boleh dihormati secara berlebihan. Tidak boleh menghormati karena kekayaannya. Ya, tidak boleh menghormati orang lain dipandang karena kekayaannya, itu tidak boleh. Atau menghormati orang lain karena pangkatnya. Jadi menghormati, mengagungkan itu satu karena usianya lebih tua, karena kesolehannya, kewaruannya, karena ketakwaannya, dan yang ketiga karena keilmuannya. Di luar itu tidak boleh. Biasa saja gitunya. Seperti halnya manusiawi saja gitu ya. Terus menyambung silaturahmi. Menyambung silaturahmi itu menyambung persaudaraan yang terputus, yang nu tadina papusuhan disambung deui. Jadi lain silaturahmi itu anu tadina ngumpul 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 deui ngumpul deui, itu mah bukan ke silaturahmi. Eta mah nongkrong kongkow nu kitu mah. Ari silaturahmi itu menyambung sesuatu persaudaraan yang terputus. Terputus teh bisa karena jarang komunikasi, karena jarang bertemu, atau karena ada masalah sehingga terputus, sehingga menjadi musuh. Kemudian damai, menyambung lagi persaudaraannya, itu namanya silaturahmi. Ngertinya? Awas ya, anu ketemu deui, itu bukan silaturahmi. Silaturahmi itu menyambung sesuatu yang sudah terputus. Ngerti? Nah, silaturahmi itu naon? Memanjangkan umur. Terus iya wiridan. Wah, wiridan mah panjang. Dan yang selanjutnya untuk menambah umur juga mempelajari tentang ilmu kesehatan. Kumaha carana pola hidup sehat, nya makan sehat kumaha, minuman yang sehat kumaha, pola hidup sehat kumaha, terus makanan yang akan menyebabkan memberikan manfaat bagi tubuh, naon, vitamin, kalori, dan lain sebagainya, itu juga menambah umur. Nanti gampang, hayang pondok umur, sok makan seblak terus-terusan, pondok umurna dijamin. Tipes, modar kan itu nak nyata. Jadi ilmu kesehatan juga perlu mempelajari kumaha makan yang sehat, makan yang teratur itu kumaha menurut ilmu kedokteran. Makanan yang sehat yang mengandung vitamin naon wae, yang baik untuk tubuh naon wae, serat yang paling baik naon wae, dan lain sebagainya, itu dibahas dalam ilmu kedokteran. Dan ilmu kedokteran itu butuh untuk memperpanjang umur. Nanti pola hidup yang sehat, makan yang sehat, minum yang sehat, pola hidup yang sehat itu membuat panjang umur. Nyata begitu. Dan selanjutnya menjaga supaya tidak mencabut tanaman kecuali terpaksa. Dan yang selanjutnya untuk memperpanjang umur juga. Membarengkan wudhu dengan sholat. Jadi lamun wudhu terus sholat. Lamun misalkan wudhu untuk tidak untuk sholat fardu, maka hendaknya lamun wudhu dibarengkan dengan sunnah wudhu. Misalkan melanggengkan suci, ya, melanggengkan dalam keadaan suci, melanggengkan wudhu. Kan berarti batal wudhu deui, batal wudhu deui itu untuk baik untuk sholat ataupun tidak untuk sholat. Kalau misalkan wudhu deui, sebaiknya wudhu itu dibarengkan dengan sholat. Sholatnya terserah mau sholat sunnah mutlak atau sholat sunnah wudhu. Itu enggak? Itu juga menambah umur. Sholat sunnah wudhu, sholat sunnah 2 rakaat setelah wudhu. Sholat sunnah mutlak itu sholat sunnah yang tidak ada sebab, teu aya waktu kapan saja bebas, asal jangan di waktu yang diharamkan. Ya, sholat sunnah mutlak itu bebas kapan saja, tidak ada sebab apapun, tidak ada waktu kapan, itu arana sholat sunnah mutlak. Terus sholat dengan cara mengagungkan sholat dan membarengkan antara haji dengan umroh. Dan satu lagi untuk menambah umur adalah menjaga kesehatan. Jelas menjaga kesehatan adalah termasuk supaya panjang umur. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina